katrajangkang goro-goro awakmu nek iso suluk tau kenal dalang sapa iso suluk barangane Akbar Pak ngaku katrajangkang goro-goro awakmu nek iso suluk tau kenal dalang sapa iso suluk barangane Akbar Pak ngaku katrajangkang sadar aku tetap di situ. Gosipul. Nggih. Mohon monggo gosipul naik ke atas mriki Gus, kula badhe wonten kenang-kenangan kalian panjenengan Gus. Jenengan maju nggih. Nggih. Mriki. Yen sewu. Monggo. Niki ada sedikit kenang-kenangan dari saya Gus, berupa wayang. Niki wayang Setyaki Gus. Wayang Setyaki. Niki kula mboten bahas napa-napa, mboten bahas perkawis di kehidupan nyata, tapi Setyaki, sosok Setyaki di dunia pewayangan adalah sosok yang gigih, sosok politikus yang hebat, dan sosok santrinya Prabu Kresna. Nggih. Tokoh Setyaki niku. Jabatanipun kalau di kerajaan Dwarawati niki menteri Gus. Ah, Setyaki lho ya, Setyaki. Niki nggih Setyaki, senes Gusipul. Tapi duka nek benjang nggih, matur nuwun Gus. Niki ada kenang-kenangan niki ada inisial saya, Ras Raden Akbar Syah Alam niki. Nggih. Mohon diterima nggih Gus. Kagem tandha kurmat nganjuk Pasuruan. Matur nuwun. Di foto toh cah, di foto. Nggih, nyuwun. Hah? Oh itu ya. Oh foto. Oh nggih. Nggih. Mereka yo. Ya. Matur nuwun. Lagu apa? Napa? Wingi apa sih? Pelanggaran. Pelanggaran. Oh ya njaluk pelanggaran ternyata. pelanggaran lintang asmara Ya wis kabeh monggo wis pokoke. Oh nggih, niki los nggih. Los. Ngantos jam sekawan. Pun matur nuwun iki semangat semua. Matur nuwun nggih, matur nuwun. Nggih. Matur nuwun, Mbak. Nyuwun barokahipun pangestunipun nggih, Gus. Sik, ning kene sik. Napa? Ya ditahan ning kene sik. Duet. Oh nggih. Duet. Baik. Oh iya, kita tadi kan sudah foto bertiga, kita belum foto berdua. Di foto ya. Sik lem madhep rono. Mati ya? Mas, mic-nya mati nggih, mic-mu sik lho, Mas. Mic-nya mati, mic-nya. Oh iya. Ya, foto dulu. 1, 2, 3. Nyanyi dhewe apa? Mah. Nyanyi apa? Duet. Berarti lintang asmara ya. Ya wes. Oke. Yo terakhir duet yo, terakhir yo. Kok terakhir toh? Yo aja akeh-akeh. Pinates sak jame. Ayo yuk lintang asmara yo. Gusipul, nyuwun sewu. Astaghfirullah. Suka Tresnaku tulus ning kalbu. senadyan ngarungi banyu segara
Aja deloki aku kentil neh kowe kok. Ora pisah ya Kang Mas. Iya Yayi. Udah ya, wis tak turutin loh. Sudah. Udah, yo kembali yo Bobok kembali. yo, bobok yo. Iso bubuk lho. Makasih. Istirahat dulu. Ayo sinden berempat jumeneng kanggo penutupan pepeling balik rasa ning gamelan. Yo, berempat. Yuk langsung wae tak tuntak. Yo. Kanggo penutupan. Ya. Tarik Sholat saya
setengah jam dinggo nutuk nih lakon. Nah, ya. Yo, jajal serial Angling Darmo. Iki piye lelakon saramung iki? Yo, disawang dimatke bareng-bareng ya Mas Gareng Dik Bagong. Ya, Truk. Heeh, Mas ya. Rawuh di Kota Pasuruan. Amin. Bersyukur. Nggih, nggih. Jadi kadang kita itu kalau mau tidur itu banyak yang kita lihat di YouTube, di TikTok ya. Saya sering kalau malam pas ada waktu saya sering dengarkan Gus Baha. Nah berikutnya saya juga sering dengarkan panjenengan kali Mbak Niken. Amin. Maka itu kita gembira sampai di sini. Matur nuwun Gus. Matur nuwun. Saya kagum lah. Ini saya dengan istri Mas Adi kagum kali panjenengan berdua. Amin amin. Bisa menginspirasi dan sekaligus meneruskan warisan leluhur wayangan. Tepuk tangan untuk semua. Mungkin ada nasihat Gus untuk saya dan Mbak Niken. Ini muda-muda semua ya, Sinda ini ya nom-nom, warang gono nih ya nom-nom kabeh. Saya terus terang terharu gitu loh. Pokoknya seneng tok lah sini wis. Nggih. Monggo. Kenapa? Ini terus nek nasihati wong loro kapan-kapan tak nasihati khusus. Wadah lagi aku mundur. Cuman begini Mas Akbar. Nggih, terus pundi Gus? Ceritakan sedikit sebelum Mbak Niken habis ini kita minta lagu lagi ya. Iya. Ceritanya opo iku mau sing sampean ini. Saya sering nonton wayang, saya suka sekali wayang tapi tidak semua saya ngerti. Iya. Lakon dalam wayang itu. Nah, iki mau apa ini yang panjenengan pembukanya ini tadi apa? Ini kisah potongan kisah serial Angling Darmo Gus. Yang sudah digarap gitu. Angling Darmo adalah seorang raja dari kerajaan Malowopati. Ya, terus mengikuti sayembara di pertapan Giri Kencono. Lah, itu siapa yang bisa mengalahkan Bathik Madrim itu bisa mendapatkan putri cantik yang bernama Setyowati. Tapi di sisi lain Bathik Madrim mengadakan sayembara itu niatnya bukan untuk laki-laki pilihan yang terbaik untuk si Setyowati adiknya. Tapi Bathik Madrim mengadakan sayembara itu tujuannya agar tidak ada laki-laki yang melamar Setyowati. Karena pada intinya Bathik Madrim dan Setyowati itu ada hubungan asmara. Tapi tidak sepengetahuan oleh orang tuanya si Setyowati dan Bathik Madrim yang bernama Resi Manik Sutro. Kurang lebih seperti itu Gus. Iya. Engko akhirnya piye kira-kira? Mangke dipirsani mawon. Oh siap. Untuk Mbak Niken. Saya ngikuti Mbak Niken mulai masih sangat kecil sekali ya. Nggih, matur sembah nuwun. Sekarang tumbuh dengan cepat dan sekarang menjadi salah satu yang populer di Indonesia. Nah, saya sama istri mau ngundang lagi berdua nanti halal bihalal ya. Amin. Matur nuwun wis lanjut. Saya di sini ngikuti terus. Oh siap. Kula tunggu lho Gus menawi dipun undang melih, menawi dipun napa niku ken wayangan kalih Dek Niken kula tunggu nggih Gusipul. Nggih. Menawi halal bihalal. Kula samar nek batal napa dipanjeri sakniki napa pripun. Beres, aman. Siap nggih. Niki lanjut lagu-lagu Dek Niken nggih. Nggih, lanjut Dek Niken dulu. Lagu yang lagi spiral Dek. Viral. Lamunan Dek. Niki permintaan dari Bapak Saifullah Yusuf Gusipul. Digarap musik wae ben meriah. Siap. Lamunan nggih Dek untuk menghibur para warga masyarakat ana ing Pasuruan. Maju gak apa-apa. Maju. Monggo. Los mawon nggih. Los gol. Nggih. Amit nggih. Dek Victor. Ngeten. Nyuwun sewu nggih, Gus. Nggih, monggo. Jane ning kene yo ketok. Ndak puas. Ya. Lamunane niki versi gamelan nggih. Musik mawon Dek. Badhe nyawer to, Pak? Ora to, Pak. Engko lagi gamelane bar iki. Gamelane bar iki musik wae. Ya. Oke, monggo. Nggih. Pindha samudra pasang kang tanpa wangenan tresnaku mring sliramu sayang cahyaning bulan kang sumunar apyoring taman yakti sliramu kang dadi
Gemparkan Pasuruan. Dari. Aku di. Dek, tetap di situ. Gosipul, gosipul, gosipul. Nggih. Mohon anu Monggo gosipul. naik ke atas mriki Gus, kula badhe wonten kenang-kenangan kalian panjenengan Gus. Jenengan maju nggih. Nggih. Mriki. Nyun sewu. Monggo. Niki ada sedikit kenang-kenangan dari saya Gus, berupa wayang, niki wayang Setyaki Gus. Wayang Setyaki. Niki kula mboten bahas napa-napa, mboten bahas perkawis di kehidupan nyata, tapi Setyaki, sosok Setyaki di dunia pewayangan adalah sosok yang gigih, sosok politikus yang hebat, dan sosok santrinya Prabu Kresna. Nggih. Tokoh Setyaki niku. Jabatanipun kalau di Kerajaan Dwarawati niki menteri Gus. Setyaki lho ya, Setyaki. Niki nggih Setyaki, senes Gus Ipul. Tapi duka nek benjang nggih, matur nuwun Gus. Niki ada kenang-kenangan niki ada inisial saya, Ras Raden Akbar Syah Alam niki. Nggih. Mohon diterima nggih Gus. Kagem tandha kurmat nganjuk Pasuruan. Matur nuwun. Di foto toh cah, di foto. Di foto. Nggih, nyuwun. Hah? Oh itu, ya. Oh foto, oh nggih. Nggih. Mereka yo. Ya. Matur nuwun. Lagu apa? Napa? Wingi apa sih? Pelanggaran. Pelanggaran. Oh ya njaluk pelanggaran ternyata. Pelanggaran Lintang Asmara. Ya wis kabeh monggo wis pokoke. Oh nggih, niki los nggih. Los. Ngantos jam sekawan. Matur nuwun iki semangat semua. Matur nuwun nggih, matur nuwun. Nggih. Matur nuwun, Mbak. Nyuwun barokahipun pangestunipun nggih Gus. Sik, ning kene sik. Napa? Ya ditahan ning kene sik. Duet. Oh nggih. Duet. Baik. Oh iya, kita tadi kan sudah foto bertiga, kita belum foto berdua. Di foto ya. Sik madhep rono. Mati ya? Mas, mic-nya mati nggih, mic-mu sik lho, Mas. Mic-nya mati, mic-nya. Oh iya. Ya, foto dulu. 1, 2, 3. Nyanyi dhewe apa? Mah. Nyanyi apa? Duet. Berarti Lintang Asmara ya? Ya wes. Oke. Yo terakhir duet yo, terakhir yo. Kok terakhir toh? Yo aja akeh-akeh iki. Pinates sak jame. Ayo yuk Lintang Asmara yo. Hatimu tresnaku tulus ning kalbu. Senadyan ngarungi banyu segara rasaku ora bakal sirna. Senadyan nyawa loncat saka raga wis tresna ra bisa dipisahno. Aja ndeloki aku kintil neh kowe kok. Ora bisa ya Kang Mas. Iya Yayi. Siang pantara mongke ling manise ati Setyaku Senadyan nyawa
Udah ya, usah turutin loh. Sudah. Udah, yo kembali Katanya yo bobok kembali. yo, bobok yo. Iso bubuk lho. Makasih. Istirahat dulu. Ayo sinden berempat jumeneng kanggo penutupan pepeling balik rasa ning gamelan. Yo, berempat. Yuk langsung wae tak tuntak. Yo. Kanggo penutupan. Ya. Dadekke.